Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fala hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya Allah, sedayatipun para dan engkau monggo kita tansah aturaken syukur sampun Gusti Allah pinaringan kesehatan pun paringi pitulungan sakesareng-sareng matrakan dari kami mugi-mugi sedayanipun sarengan hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita wiji sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Al-Fatihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Shahifah 917. Itu malam Senin nopo niku. Senin lagi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Asik nerangaken wong jadab. Nerangne napa? Wong jadab. Padha karo teng sinetron lek panjenengan pengen memahami ceritane ben iso napa lek ngarani mendalami ya melok hanyut ngoten ya kudu iso mbayangne dadi wong jadab, iso mbayangne dadi wong gendeng, tapi gendeng kali Gusti Allah. Dan nek jenengan ningali sinetron kan iso menghayati kadang. Yang ceritane nangis ya melok, nangis aneh, ceritane ngamuk lo ya melok ngamuk. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nihayatul masdubina, bidayatul masdubina, wa bidayatus salikina, nihayatul masdubina. Dipun aturaken awale wong suluk niku pungkasane wong jadab.
ya waleh mboten waleh wong jenenge ngaji ora entuk diliwati. Pangkat bahas wong jadal. Lakin la bimakna wahidin. Seakan-akan awale wong sulung niku dadi pungkasane wong jadal. Tapi maknane kuwi ora makna siji. Dalam arti bener kuwi engko cethuk tapi enggak padha rasane. Nek ndi ora padhane ae laisa tegese ora ana sapa masdud lan salik. Lah kita nderek sing lampahno wae salik utawa wong kang nambah dalan wonten ngasanipun Gusti Allah sing diawali saka syariat oreka. Mutahadaini iku mutahadaini tunggal karone min kuli wajhin saking saben-saben arah-arah. Fa inna nihayatas salikina karana setuhune pungkasane wong kang padha suluk pungkasan iku ya terakhir. Wa ingkana senajan ana fiha iku fiha ing dalem nihayah utawa pungkasan iku jadun sifat jadab. Lakinnahu tetapine jadab iku maskubun den barengi bitamakuni kelawan mapan wa ilmil ahwali tariqi lan ngaweruhi pira-pira dalane usul wa ma'rifati aqabatin nufusi lan ngaweruhi pira-pira dalane rompelane pira-pira nafsu utawa cerondak-cerondakan. Bedane niki terangnya alon-alon. Terangnya alon-alon. Rono wong yo karo napa dilapake iki ngeten iki. Syuting. Wau kula pengen ibu-ibu rasa syuting. Boten marakno nek disyuting ki nambah-nambahi ragat. Nambahi ragat napa lah malih wedaan kok. Wonten bene sing isih turu ya ben turu. Wonten mawon. Jadi ngaji hikam niku gak entuk di model-model. Ya wis ben apa enak. Lah sing disyuting kula mboten napa-napa. Ayo sing disyuting ya elek ben. Pak Inahu niki kula terang sekedhik kalian bahas datang semanding kula pun kulino. Tapi kula ya raru. Maksudnya raru babe disyuting nyapon mboten paham. Intine kados dipun syuting ngeten iki upama jenengan semerep kaya wong mangan teng segara sing ngetokne tintang ngono. Cumi-cumi. Semerep cumi-cumi. Niku kan enek irenge ini kan nggih. Niku saged ngetokne tintang hitam. Jadi lelek wonge tawar ya gak apa-apa. Tapi nek ora tawar biasane mangan cumi-cumi sing enek tintang ireng niku nggih gatel utawa alergi. Padha wong syuting niku lek ora tawar ya alergi timbang alergi ya ora usah. Kula pun kulino mangan cumi-cumi sak ireng-irenge. Fa inahum krana setuhune ya Allah. Pamakrifati aqabatin nufusi lan ngawruhi pira-pira dalan rompanane pira-pira nafsu. Fa inahum krana setuhune salikin. Salikin lho nggih sanes salikin. Salikin ki anakmu lho kin. Fa inahum kana setuhune salikin iku lam yasiluna. Ora tumeka sapa salikin ila dari kamaring mangkono-mangkono jadab ila badamu anati
angin sawise payah-payah wa ta'abin lan kangelan wa masyakotin lan nglakoni perkara sing abot-abot. Diterangne ngoten niku. Dadi nek wong salikin kaya kita sedaya sing sami rawuh, ibarat wong niku nglakoni sekolah awit saka ngisor, saka TK, timik lungguh rangkang ngadeg tiba tangi lagi jejeg mlaku wis lasam lagi mlayu salikin ngoten niku. Tapi lek wong jajab niku urung roh carane brangkang ujug-ujug wis mlayu. Mulane mengke ing dalem titik akhire beda. Upama jadape wong sing diawali wong salikin kaya kita niki kok panjenengan niku dilalah. Kan bayangne mboten napa-napa nggih. Bayangne upamane Pak Panji niku suwi-suwi ngajine ya istiqomah, tirakate ya istiqomah, belajar fikih ya tenanan, lakoni tirakat tenanan, suwi-suwi karena nek mekak hawa nafsu ya tenanan bisa dadi tingkatan wong jadab. Tapi jadabe Pak Panji niki gak padha karo jadabe wong sing urung ket awal belajar karo sing ujug-ujug jadab mboten padha. Sing tiba-tiba sing ujug-ujug karo sing direwangi rekoso rasane beda. Pun kula kenane ngeten mawon. Babagan wong sugih mawon, babagan wong sugih ben-ben dipaham. Enek wong niku ora usah nyambet gawe ujug-ujug entuk warisan 5 hektar. Kurang napa boten? Ora nyambet gawe bapake mati entuk warisan pinten? 5 hektar. Ombo napa mboten? Kan ora kangelan dhek. Ora kangelan karena bapake mati entuk warisan 5 hektar. Kan ya sugih to nggih. Sugih napa Pak Ji? Dadak. Lah nek iki sitoke direwangi kerja wedhus sitok mana. Nah wis akeh manake tukone sapi mana kabeh 17 didol kabeh tukone sawah tanduri wis dilalah bernah wis duwe pekarangan ompok akhire ya padha 5 hektar. Sing sitoke berangkat dari nol dipun tapi nggih mulane kala dipun aturaken illa ba'da mu'anatin wa ta'abin wa masyakotin. Padha-padha jadabe sing sitoke dilekasi saka nol sing sitoke karek maris. Bahasane wong saiki lek ngarani sitoke pewaris, sitoke Mbah Maji dhisik pewaris napa perintis? Loro-loro nih ya untuk warisan ya babat dewi. Jadi perintis ngoten niku sami mawon teng bondo teng pundi-pundi sing jenenge wong perintis niku mesti kangelan nggih napa mboten kangelan. Pantes ngapunten jenenge perintis niku lek teng bondo namine pendiri. Pamit teng Lirboyo Mbah Yai Abdul Karim teng Ploso Mbah Yai Jazuli teng Mantenan Mbah Yai Abdul Ghafur. Wonten niku namine napa? Pendiri. Adose perintis. Udah jenengan nek semerep ceritane teng Lirboyo. Niku dadak awale ngusir jin.
ben pondoke penak dinggeni wonten kisah 3 dina 3 bengi masyarakat ra iso turu karena roh jerit-jerite jin diusir ning Dempul. Jenengan pengen wisata teng Dempul nggih kula dudai. Teng pekuburan Dempul ngene napa markase pusat jin teng mriku. Niku namine perintis niku gak padha kalih pewaris. Terus padha karo wong jadab, sing jadab ujug-ujug jadab karo wong salikin sing direwangi tirakat belajar suwi niku beda. Wis contone ngoten niku penak nggih. Ngomongne bondo awake dhewe gampang paham ngoten niku. Bikhilafi bidayatil masdubina berbeda kelawan permulaane wong kang padha jadab. Paina karana setuhune masdubin utawa wong kang jadab kala wau iku laisa ora ana sapa wong kang jadab mah ing dalem sartane bidayatil masdubin awal kala wau awale jadab iku tamakunun yaiku mapan apa tamakunun mapan ing dalam bahasa ilmu tarekah ilmu ma'rifat ilmu mekak hawa nafsu niku wong jadab gak belajar ning kono. Sing belajar mekak hawa nafsu niku sinten wong tarekah wong saliki. Jadi nek ning pondok gak entuk metu. Teng pondok kan ngoten nggih. Nang pondok ora entuk nggawa HP niku jenenge belajar aku batin nufus ora kok krana niku katrok ngoten mboten memang belajar ngempet hawa nafsu mangane ora entuk akeh-akeh terus ora entuk nanti kaya wong di penjara niku jenenge aku batin nufus. Nek wong jadab sing niku wong mboten ujug-ujug wong langsung pinter. Upama ngene ujug-ujug ilmune nama lagu tamakunun palidan monggo krana mengkono ora enek mapan ing dalem ahwal thariq wa ma'rifat wa ibadul nufus kala wau yang suruh hasil lagu marang masdubit apa al-hibatu ngrasani mulane wong jadab-jadab krana ora belajar kitab-kitab apa hukume ngrasani apa hukume greneng kancane niku gak belajar nang kono. Lan kadang wong jadab niku ya rasan-rasan barang tapi ya gak kurang ngerti lek rasan-rasan niku dosa. Kadang ya ngeplak barang. Jenengan nek kula critani panjenenganipun Hadratus Syekh Agus Akhlis Lirboyo nanti bilang kayak Mbah Hakim Mbah Muaji nanti mireng Mbah Hakim ini perayine Mbah Yai Idris Marzuki ingkang ragil jadi putrane Mbah Yai Marzuki ingkang ragil niku nggih jadab niku ate enten tiyang nang masjid ngoten boten ngertos nek Mbah Yahis niku jadab. Niku munggah teng masjid Mbah Yahis niku gawe panitia. Damel napa? Panitia. Nek wong ora jadab kira-kira seneni napa boten? Munggah masjid gawe panitia. Langsung nyekel tongkat. Tongkat sing teng pengimaman niku. Niku kali Mbah Yahis niku langsung dicekel lah kok enek kancane cah pondok-pondok itu kan rata-rata nek semrembah langsung belahi. Wonten tiyang lebih tiyang namu jamaah teng niku. Niku malah teng ngajenge. Karepe nampa wiritan napa mboten paham. Oh akhirnya ada Mbah tak tutuk tongkat ansitu ing kono. Dadi ani mboten paham tongkat ansitu niku napa mboten paham. Niku. Akhirnya ditutuk tenan. Bareng ditutuk lagi belayu.
Maksudnya contohnya ngoten, bener wong niku nuthuk tiyang. Kadang yo ngrasani, kadang yo ngeplak. Niku mboten dosa, karena wonge napa? Janda. Ya Allah. Kula sing paling iki kula semerep piyambak. Lirboyo niku awal tahun nalikanipun panjenenganipun Gus Mansur tasih sugeng. Mesti enten pidato maosne peraturane Lirboyo. Peraturane napa? Lirboyo sing pidato langsung singone Lirboyo nggih punika Gus Mansur. Wekdal niku sing diterangne peraturan santri Lirboyo di bawah umur 20 tahun dilarang merokok. Di peraturan Lirboyo niku nek sadurunge umur 20 tahun mboten asal napa merokok. Pas nerang-nerang ning ngoten ujug-ujug Mbah Hafiz iku minggah teng Serambi. Nggih panggah gawe bangkian. Langsung lenggah teng celake podium niku ngerokok mboten pedhot-pedhot. Dados Mbah Hafiz ngerokok terus Mbah Maksum mengking ngerokok. Dadi santri sing ngingane niku meneng apa mboten wonten umi-umi napa-napa mboten guyue rawani. Keranten sing teng dhuwur napa sinten singone Lirboyo. Lah sing teng isor niku ibaratipun jimate Lirboyo Mbah. Niku umpama santrine Mbah Haji niku mboten nafsiri. Iki manut Mbah Hafiz apa manut Mbah Maksum. Betul guyu niku. Keranten kene niku lopong jadab niku bawa munggah masjid mboten apa panggang gawe sandal niku nggih mboten masalah. Tapi wonge jadab tenan. Nah. Keranten wong jadab niku kumatire namung wonten ngasanipun Gusti Allah, akale ilang. Sepindah malih akale ilang niku wonten kumantil wonten ngasanipun Gusti Allah. Tapi nggih nate enten wong munggah masjid malah nguyuh pisan. Tapi niki mboten jadab. Mboten jadab. Wonten erane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ate mireng isae ta nggih. Isae wong Badui. Jadi mboten jadab tapi sangke persil, mae sangke no persil desa. Urung tau roh masjid, urung tau roh musola, munggah punyuk-punyuk teng pengimaman malah yo niku sami nggih mboten dosa karena napa urung tau roh lek iki jenenge pengimaman kene bolongan kembali penak darani toilet. Niku mawon kalih Kanjeng Nabi dipengenani aja bosen dhisik ben mari sik engko lagi diomong ya Allah. Awet dhewe niku lek ro crita ngoten niku masyaallah. Lah dhewe kan mboten to nggih. Pokoke roh wong rontok kan cocok aja langsung gamprat ae. Goblok ra roh masjid anteme bangki. Ya mbok sing ditiru sapa. Watas durulan metu minhum saking. Watas durulan metu minhum ya Allah. Saking masdubin wong kang jadab apa apalun pira-pira penggawe la ya daruna kang ora weruh sapa masdubin utawa wong kang jadab ma iku apa hiya kang utawi af'al wong jadab niku kadang raro apa sing dilakoni hukume apa ya raro wayat rukuna lan ninggal sapa masdubin al faraida ing pira-pira perdu ya kadang ya rasa salat kancane poso wong jajab ya ora poso lan jenengan apa pengen ra poso jadab dhisik tapi lek ora jadab malah entuk jadab jenenge wonge gendang wa faluna lan lakon sapa masdubin afmanal mungkarat ing pira-pira penggawean mungkaratan kang den ingkari ya Allah kadang sekilas niku ya nglakoni penggawe-penggawe sing gak cocok karo syariat.
Kadang gur gawe apa gawe suwande bisa ini dalam syarat, tapi sepindah malih niku wong jadab secara murni. Wong jadab beda karo wong gendang. Wong jadab beda karo wong persil, wong Baduy meng. Gak padha, kemeng wong katro karo. Wala yu'aqabuna lan ora den siksa. Dipun pahami wala yu'aqabuna lan ora den siksa. Sapa masdubin ora dihukumi dosa ala dzalika ing krana. Ala dzalika ing atase mengkono-mengkono penggawe apa? Ya penggawe ninggal fardu lan kadang lakoni perkara mungkar. Sing ngrasani barang mau mboten ketung dosa. Alatikan apa mungkaron wala yu'aqabuna ala dzalika litakjiatin litahdi ukulihim krana oleh ketutupan akale masdubin. Krana akale napa ketutupan. Jenengan ibu-ibu mungkin dereng pati semerpong jadab. Nek semerpong gendeng sering nggih. Tapi lek wong jadab jarang to nggih. Ana sing nate semerep napa dereng? Nek dereng nggih pokoke dibayang mawon wong jadab iki meh kaya wong gendeng, tapi niku wong gendeng krana ketarik wonten ngasanipun Gusti Allah. Hingga akale ilang. Lah wong kita wong salikin mungkin terus istiqomah. Terus ya lek ngeker nafsu tenanan niku ya iso istiqomah. Suwi-suwi ya iso jadab. Tapi jadabe gak padha karo jadabe sing awal niku wau. Gak padha. Contoh niki Pak Panji niku jadab sing dari awal berarti melok napa? Melok ora melok solikin, melok salikin karo niku teng pengaruh niku cuma upama Pak Panji niku dinyak wis ora ngaruh. Pak Panji dipaidu ora nggumun. Mbok wonge nyambut gawe bangkrut total ora gumun. Dilempung kabeh wong ngelem ya ora gumun. Sampai ngoten niku. Niku lek jadab sing dari awal melalui jalur napa syarah utawi thariqah lan terus ditingkatne marifat. Tapi kita awake dhewe kan gak masuk to nang lingkaran jadab niku. Saged dipun paham napa mboten? Jenengan pami dipaidu nesu napa mboten? Pomo dilem ngoten mekrok napa mboten? Wong lekas disuting e golek wedang. Lah kok jadab suwi. Mulane nek wong wis pomoe dhewe semer kaya sing kita semer mawon, sing ngaji-ngaji sing pun lawas kaya Gus Bah. Nanti semer ta nggih. Niku kan ya jenengan semer piyambak kan nggih mboten kakean acting to nggih. Ya wis ngono-ngono kuwi wis pokoke ngaji. Alatikan. Lek kula kadang asik enek nopo lek ngarani penasehate. Karo budalno awas bedine ditoto. Engko klambine bledeh arek seneni kabeh. Alatikan alaihan ing atase ngukur apa madharu taklifi utawi hubungane pamerden utawa taklif iku maknane pamerden. Jadi dia wis ora ketaklif. Ora ada tuntutan. Taklif itu maknanya apa? Tuntutan. Tidak kena pasal, ora kena KUHP.
bi anwarin kelawan piro-piro nur wa bidayatus salikin utawi permulaane wong kang padha suluk iku laisa ora ana iku maha sartane bidaya apa suhudun nyawang likamalidati marang sempurnane dat ikamalidati marang sempurnane dat walal asma'ilan ora piro-piro asma wa sifat ilan piro-piro sifat. Ya Allah bihilafi nihayatil masdubin berbeda kelawan pungkasane wong kang padha jadab. Fa innahum krana setuhune masdubin iku lam yasul ora hasil lahum marang majdubin apa halatus sahwi tingkae sadar utawa waras. Wong jadab niku ora bakal hasil tingkae waras illa bada musyahadati dzalik kang sause nyawang mengkono-mengkono kamalidan. Lelek wong jadab-jadab niku ora bakal waras lek urung iso sempurna ningali kamalidate Gusti Allah. Wong ngoten lelek awake dhewe niku belajar hablum minan nas danu lagi hablum minallah. Tapi lek sing wong jadab niki muleke tasih hablum minallah urung iso awor menungso. Karena kadang wong jadab niku lek awor menungso ya bingung. Piye carane awor wong urung tau belajar. Dia nek mengke Pak Panji niki diparingi jadab niku macake barang ya sik panggah macak. Biasa ya ketonan, ya lamben, ya sarungan. Karena jadab niku diawali saka syariat. Contoh napa enten wong niku ngamali wirid hasbunallahu wa ni'mal wakil. Terus dipahami tenanan maknane saged jadab, saged. Lek awake dhewe pasrah ning Gusti Allah 100%. Karena zaman akhir punika bener ide niki wiritane napa hasbunallah wa ni'mal wakil. Tapi kan pasrah niku ya ora cocok karo wiritane kadang. Ngaku napa mboten? Ya terus wong tawakal niku enek papat. Dan tawakal kita niku kadang sing telu sing melenceng ngono wae. Bener wirite napa? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Mestine kan maknane ya Allah, kula yakin, kula iman, kula percaya sing nyekapi kula sedayanipun namung panjenengan. Lan kula yakin, kula percaya sing dadi wakil, sing dadi pitulung sedayanipun namung Gusti Allah. Niku maknane. Tapi kita nglebokne ati niku ya ora semudah kaya wong nglebokne bola. Nglebokne bola ya angel. Ternyata kadang kita tawakalipun siji marang penggawean. Rasa napa mboten? Jadi contoh nyambet gawe iki lek pas tumiba lancar. Nyambet gawe tumiba lancar, panen sak panen bener mandur wae pangkat pas rego marang. Niku kadang kita terus malih tawakale awake dhewe niku wau pekerjaan, tawakale ning pekerjaan. Contoh kata-kata sing kita terlontar sing kadang niku enggak sengaja lek niku tawakal kita ning pekerjaan ngomongnya naik. Oh, yo njaluk apa omong tak turuti. Apa iki pokoke selagi tandurane kabeh
apik rego apik kowe njaluk apa beres. Berarti kan gantungi teng pundi niku? Teng rego apik panenan apik kowe njaluk apa beres sing nanggung bapak. Kemenindi ora bapak ngoten niku. Terus ngoten iki pamon didokne karo hasbunallah pas napa mboten? Nggih mboten wong tirose sing nyekapi, sing nanggung, sing nulungi kabeh Gusti Allah. Lah basan iki mengko panenan. Niku penggawean. Kadang enek sing tawakale niku sing model-model penjilat ning makhluk. Tawakale teng pundi? Teng makhluk. Contoh Pak Roni niku duwe juragan jenenge Mbah Muaji ke wonge wis los pokoke njaluk apa turuti. Akhire dadi tawakal. Pomo wong ngono malih pangerane Pak Roni ya malih Mbah Muaji. Pokoke belum kerja nek kene wis apa wis rasa sukan los akhirnya niku apa duwe butuh napa mawon alah sing penting Pak Muaji wong iki urip sing penting Pak Muaji enek aku tenang nanti napa mboten gadah perasaan ngoten niku kadang wis penting pokoke BRI buka aman lah wong tawakal parane ning BRI. Akhirnya niku jelas kesalahan besar gitu. Ngoten niku nek upamae dhewe ngomongne salikin iki janji salikin kelas TK. Mengke wis lekas jadab niku wis mbok nyambut gawe apa sing penting nyambut gawe ya hati-hati ya setiti hasilnya terserah Gusti Allah. Wong wis lekas rada gendeng ya niku. Karena wong sing jadab kan ya modele ya gendeng akhire wong sing kita niku lek nyambut gawe wis apik, salat apik, ngaji apik, engko susu ya meh kaya wong. Ya Allah. Orang duit barang cek iso. Aneh napa mboten? Jenengan nate ngalami napa mboten duit belas malah guyu. Durung jadab ya iso. Pasani kunane Mbah Wali niku enten omahe kobong malah surat-surat lunjak-lunjak. Bainahum pun cekapke dipun bedaken ngoten. Fasalikuna amiruna fitaroki. Fasalikuna mongko utawi wong kang sulo-sulo iku ngamiluna padha ngamal kabeh sapa salikun fitaroki ing dalem tingkatane munggahe salikun. Ana torikil fana ing atase dalan sirna. Lek wong sing salikun nek pengen munggah derajate suwi-suwi teko jadab belajare ngudine ilmu kelawan dalan fana. Fana niku napa maknane? Fana niku maknane sirna. Sirna niku berarti ora ana. Hangus. Berarti wis enggak ada dia bentuk ngaku wal mahwilan lebur niku berarti ajur panak sirna lebur ajur jadi ora tau muni sawahku sing ombo aku sing wis kondang gak tau muni ngoten mboten saged. Jadi lek salikun sing wis munggah derajate carane belajar saka jalur fana wal mahwi lebur kabeh basariyae lebur ke menyatu wonten ngasanipun Gusti Allah. Contoh ngeten, wis penak-penakan kan terakhir. Ibarat awake dhewe niki ada niku lek enek nayang-nayang niku kira-kira mungkin nayang-nayang niku dirasiki napa mboten dirasiki biasane lek nayang nek ngresiki gawe lase Pak Son niku dicos ngoten
Mungkin lagi neyangi hilang. Reget-reget sing neyang niku dicas niku malih resik malih iso ilang. Terus malih akhire napa? Mungkin nek neyang-neyangi ilang karek sing resik, karek sing apik. Nek wis ngoten niku mengke kaget dileboni ilmu sing apik saking asalipun Gusti Allah. Jadi sakniki ya ora etang 1%, boten etang 2%, awake dhewe mugi-mugi saged ngilang-ilangi sifat elek-elek kita sedaya. Jadi resik-resik sing biasa meri diresiki kok enek bondo-bondo sing sekira enggak halal ya katut diresiki. Lah pas diresiki ngeten iki rasane lara napa mboten? Lara lho nggih wong dibayang iki kaya dicas nggih langsung pakson niku. Akhirnya kadang kita lek enggak kuat. Ala Gusti kula rasa resik-resik titik. Wis ngene, wis pokoke ning TK nganti mati bangga. TK ya wis kudu ikhlas. Jadi wonge ora meningkat. Mulakno kita kedah syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah nek diwehi lakon sing aneh-aneh. Berarti niku tandane arep diunggahne derajat. Niku sing diterangne enten Mbah Wali sampai ya Allah Gusti kula niku sampai 7 dina urip kula kaya ra nyekel apa-apa blas peteng lumrah kelet kurang mangan napa kula niku ajeng panjenengan angkat dadi wali. Dadi malah demen dadi dhewe lakon rekoso demen apa mboten? Sing muni demen sitok. Ibu-ibu lek dhewe lakon rekoso saking Gusti Allah demen apa mboten? Demen nggih. Lho jenengan nek pengen munggah kelas ya kudu muni nek sing ngwehi lakon rekoso Gusti Allah arep diunggahne kelas kudu muni remen alhamdulillah. Kadang ngeten. Benjing zaman akhir sajane ora benjing saiki iki zaman akhir. Wong iki klerune gur krana salah membuat pola pikir. Jadi wong rekoso iki krana awake dhewe sing ngrasakne lara. Pindah malih awake dhewe kleru niku pancen kleru lek mikir. Teng napa Mbah Wali wau kok diwehi urip rekoso kok malah demen. Krana ngilmune pas nah, akan dipun paham nggih. Untuk pasti sing dhuwur bisa. Mbah Nabi Ibrahim niku nalikane digodhog mesti nek jenengan bayangne panas napa mboten? Panas napa Mbah Nabi Ibrahim kok sanjange malah yo anget-anget. Hangat-hangat kuku kaya terapi. Krana napa? Krana karo Gusti Allah sing neng secara akal kasat mata ki panas lek karo Gusti Allah dia mongne adem ya dadi adem. Enek wong ora duwe duit. Niku lek neng kasat mata niku susah. Tapi lek karo Gusti Allah digawe seneng, kadang wong ora duwe duit malah seneng. Contoh Bang Aji niku pamane manten anyar. Niku lek duwe duit, itu kan malah hudan-hudan ya. Dolan golek warung karena duwe duit. Kadang montore ya gembos. Kadang ya bodanan. Kadang wong tabrakan. Kadang wong jenenge ning dalan. Kan kadang malah roh perkara sing ora penak. Basan pas ora duwe duit, manten anyar nang omah. Berkaro bojone mangan kelon enak napa mboten? Lah orang duit kok malah enak. Karena manut karo Gusti Allah wis ora duwe nang omah wis kuwi apa ibadah sing ketok.
Lah dhewe pas nyekel dhuwit, perasaane wong nyekel dhuwit iki penak malah metu ki roh perkara nernoren. No, roh wong ngemis maido, roh wong tukaran pegel, roh dalan nyoklak malah nesu karo bupati. Bupati ini goblok, jalan ra dandani, tapi meneng omah lho malah ora maido. Nggih ta? Ae dhewe maido-maidoan gara-gara roh dalan nyoklak kaya niki wae sing ngene iki wae. Lagi lekas lewat Kediri, kok mampir dalan Blitar halus. Waktu kau samping tindak ra iso mengko. Dalane dandan wal mahwi mal masdubi. Ini yang terakhir saderengipun wirid. Terus kita sedaya sing sami rawuh. Lek pengen munggah derajat belajar ala thoriqil fana wal mahwi. Terus kudu betah dikeker. Karena dalane ora ana dalan liya kudu napa wau sing awal kudu ngeker hawa nafsu. Penak-penak nggih pokoke manut karo dawuhe kitab, manut karo Kanjeng Nabi, berarti manut karo Gusti Allah. Penak-penak. Karena ngeten. Benjing niku. Jane ini kan jane mboten ngomongane benjing. Karena kata-katane dadak sayati. Kata-katane napa? Sayati. Sayati kan manane bakal teko. Lah teko kan benjing to. Tapi kata-kata niku asline nek muni riyen. Lah tekone kan asline sakniki wis teko. Wis sudah datang. So niku enten zaman. Lek awake dhewe niku kenceng bener tamakun mapan ning dalanipun Gusti Allah malah diceluk wong gendeng benjing. Jadi kok umpama enek wong salat suwi-suwi sok niku malah diarani wong gendeng. Karena benjing niku akeh-akeh wong wis malah ora gelem salat. Contoh niku mawon. Bahkan benjing niku enten dumugine zaman kok enek cah wedok cek prawan niku malah bocah cah gendeng kuwi. Mestine iki urung nganti rabi bocahe wis ora. Berarti setempat ini mongso niku akeh bocah wis ilang keprawanan. Kok enek bocah prawan malah diceluk gen. Wah enten teng luar negeri malah dilokne katrok. Nah. Kok enek bocah wedok kok cek prawan dilokne katrok, darane ora duwe gendang. Lah padahal sing bener sing gendeng niku napa mboten? Sing bener ya sing cek prawan, sing bener ya sing cek salat, sing bener sing cek gelem ngaji. Terus ngapunten iki kadung kula omong nek sapa ngaji-ngaji niki suwi diceluk wong gendeng. Wong gendeng niku manane kaya wong jadah. Kowe kalau nyampo kok ngaji kam. Kowe kalau nyampo kok gelem neng pondok, kancamu lho wis ngerti HP, kancamu lho wis entuk pacar 7. Yen apa mboten ndak kowe kok gelem men rono ora entuk, rene ora entuk. Kuwi lho wedaan seneni. Kok gelem men pijan ben bocah kaya cah pasung kaya cah gen. Lah engko lek dhewe suwi-suwi enggak gelem diceluk wong gendeng pengen waras, tempone sing waras kuwi asine sing gendeng. Lah piye? Wong sing diarani waras niku jareke sing manut umum. Sing diarani wong waras jareke sing manut umum. Berarti lek umume goblok sing waras niku wong. Berarti lek umume wong niku goblok sing waras niku ndarani wong goblok niku waras. Lek umume wong niku ora gelem ngaji berarti lek sing ngaji niku malah gendeng, sing ora ngaji waras. Benjing tumiba jaman ngoten niku ngantos-ngantos. Wis kaya sing lagune sing donene cah nom-nom niku. Zaman wis akhir zaman wis akhir bumi jungkir akale goyang negarane goncang. Ini lagune tapi
karepe kadang karo ya niku karepe. Jadi kita sedaya wis diumumne pisan nek diceluk wong-wong gendeng ikhlas apa mboten? Ikhlas Mbah Haji nggih. Mbah Haji ku kaya wong gendeng kaya udan-udan barang Bu. Udah sing waras ki kendang turu. Ning omah kowe lho udan-udan ngaji ki kaya cah gendeng goleki apa. Jadi ngoten iku. Olah wali zaman sing waras diceluk gendeng, sing gendeng diceluk waras. Dateng singir-singir sing sholawat nika sing diomongne gabus padha kelem watu intem malah ngambah. Iku jenenge olah wali zaman. Jadi mestine bocah enom niku mestine malah nek macak niku pantes karena cek urung rapi malah kalah karo mboke. Wong mboke lek macak luwih enom. Jadi niku olah wali zaman benjing ngoten. Anake kowe HP-mu anu endo, HP jadul kuwi lho. HP sing fotone gampang mutamati iki lha iku kene ki ya HP-ne kudu sing 5 juta ibu ki pinggir reno-reno. Engko nek sampe HP-ne disaut fotone ya fotone gemplang bangkiak pisan. Pengganggu ibu cek golek TikTok malah mbok. Olah wali zaman pun saged dipun tampi nggih. Jadi kita wis lekas belajar dadi wong jajam. Ya bene wis ngene iki. Ngaji dan ngaji-ngajine tenanan diceluk ngono kuwi. Ya Allah wa masukun lan iku den lakokake. Wal baleni ala tariqil fana ing atase dalan sirna wal mahwi lan lebur wal masduna utawi wong kang jat masdu iku masukun den lokak lakokake bihim sapa masdufi tadalihim ing dalem mudune masdubin tariqal bakoe dalan langgeng wasufi lan sadar. Nek wong masdubin kuwi nek pengen waras dilokak lakone ning dalan jalur bakok kekal lan kudu ndang golek dalane waras sing iso awor karo manungsa ben belajar syariat. Lek kita sing pun belajar syariat lek pengen jadal kudu belajar fana utawa sirna. Angel. Jadi sirna ini contohnya ini upama kelangan apa enggak krasa kelangan. Sitok iku mawon. Kelangan apa ora krasa kelangan. Contohnya ibu-ibu pas diwehi duit sing kakung 100 diralah kelendran. Mbuh lek kemeng nang ndi. Iku wis dijajal. Ngamuk apa ora? Kelangan duit 100. Kira-kira ngamuk napa mboten, Bu? Jadi pemotore fana iki cek abot. Wong arep ngilangne rasa pegele kelangan duit 100 mawon cek abot. Tambah Abbas niku ya tau dijajal bolak-balik. Pendewenane iki nate wis ora duwe duit. Niku dinalan duwe rezeki 100 ngono ya ilang hilang pisan. Ya Allah, kadang kalau ini pas dan ibu ini bukan mungkin karena kadang ibu kan jelas ibu orang ngerokok. Kelangan duit 100 itu kalau kelangan rokok Saudi kadang loro hati kelangan rokok Saudi. Nak menjaga rokok mulanya itu. Ya Allah, mulanya kita lecet di kelangan itu berarti dipelajari Gusti Allah. Muga-muga iso sirna. Tidak tergantung kepada benda. Mungkin ngoten niku mawon. Sakjane ya ngerti kitabe. Kula ya ngerti wong kula maca nggih napa mboten. Tapi wong maca karo wong lakoni ini kube. Ya Allah. Kelangan duit 100 iso munyer-munyermu. Padahal kitabe ya ngerti.
kowe mbok dhuwitmu 100 ilang, kabeh ilang karo Gusti Allah bangga diopen. Jadi keterangan ini genah ta nggih. Tapi kok dhewe mumet. Wong panenan ibu-ibu napa bapak-bapak niku wis karek panen terus ndiralah londot kabeh niku. Tawakale sajane ning Gusti Allah napa mboten ngomong ning kitab. Jane yang ngerti engko ngomong panenan ki bahwa amok kabeh Gusti Allah bangga diopeni kitabe ya ngerti. Sing angel kuwi notone nanti. Saged dipun paham nggih. Mulane muga-muga kita lek dijajah dipelajari Gusti Allah niku dipahami kudu ndang muni alhamdulillah. Insyaallah benjing sedaya niku lek terus alhamdulillah dadi wong jadab. Ora nek sing muni amin gitu. Amin ya rabbal alamin. Makaten mawon. Monggo kita mati keblat. Ranten iki wae malam Senang lagi. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi abai wa ummati wa dzurriyyati nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإن حضرت ابن آدم ومن حوانا بلا إبراهيم بلا إسماعيل ومن أسمك فلنا بالمرسلين وإن حضرت أيمن الأربعة عن مسجد ومنقلب في الدين وإنه بالشرف صالحين وأوحي إلى أينما كانوا من مشرق الأرض إلى مغربها بريا بحريا وسئل الشيخ الكرم عارف الصمد للشام القادر الجيلاني رضي الله عنه أجمعين أن الله علينا بركتهم وكرمتهم في الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلى حضرة الشيخ حسن الشني وإلى حضرة الشيخ الشنبلي وإلى الشيخ الأسكندري وإلى حسين خلل المنكر وإلى حسين الكريم وسلام وسلام خرساني وسنيد المركز وسلام معصوم كرسول وإلى حسين أمره وسلام شبدي أمره وسلام وسلام حرسنا سليمان وسلام الله وإلى حضرة جيمنا جزنا من المشهور موسم بيحنا الوجه الله ونسأل الله من بركتهم وكرمتهم في الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلى من بدسنا في هذه القرية من سنضر وصلهم وفرمان بين قلوبهم وإلى آبائنا وأمهاتنا وأمهاتنا واستدر جدتنا وأعمامنا وأمتنا وإلى خالد المشيخ جميع المسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم حاضروا في هذا المجلس ومن تنسب إليهم غفر الله ذنوبنا وذنوبهم الله قلوبنا وقلوبهم ويسر الله أمورنا وأمورهم وبلغ مقاصدنا مقاصدهم وحوائجنا وحوائجهم من حوائج الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
من حاجاتنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صلى الله على محمد. صلى الله على محمد. صلى الله صلى الله على محمد. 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 بسم الله الرحمن الرحيم.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم نوينا ذكر قربا إلى الله أفضل ذكر فلم أنه لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد حبيب الله لا إله
إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين الفاتحة. Alhamdulillah, barokah doa saking haji muaji. Allahumma shalli amin ya Allah ya Rahman ya Rahim antal jawadul halim wa antal ni'mal mu'in amin ya Allah ya Rahman ya Rahim antal jawadul halim wa antal ni'mal mu'in amin ya Allah ya Rahman ya Rahim antal jawadul halim wa antal ni'mal mu'in ibadallah rijalallah habisuna li ajlillah wa kunu aunana lillah sanahullah bi fadlillah wa ya aqdha wa ya amjad wa ya sada wa ya wa antum ya ulil albab ta'alu wansuru lillah sa'alakum wa izul farajaunakum wa fi amrin qasadnakum fasuddu asmakum lillah wa ya rabbi bisadati tahaqqaq li isarati asadati bisharati wa yasku banganduna lillah bikasbil hujbi al-aini wa ruf'il baini min baini wa dhamsil kayfi wal aini binuril wajhi ya Allah sanatullahi maulana ala man bilhuda jana wa man bilhaqqi awlana syafi'il khalqi indallah ala kafi salatullah ala syafi salamullah bimukhidin khalisna minal alwahi ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. الفاتحة. Alhamdulillah rabbil alamin. Astagfirullah dengan kaul asar dengan dulu ya Allah sakit mata hajirin dan menikah istighfar saya kata saya Allah subhanahu wa ta'ala dan serta hajat bagi jabah Allah ya rabbal alamin. Akhiru qawli hadza wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.